Latihan pidato ingkang nomor 3 nggih punika Saudara Haji Syarofuddin. Dumateng Saudara Haji Syarofuddin, kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali washabi ajmain amma ba'du. Engkang kula takdhemaken nggih menika pengasuh saha penasihat pondok pesantren Raudhatut Thalibin Leteh Rembang. Lajengipun Bapak Dewan Pertimbangan Lurah lan Bapak Lurah lan wakilipun. Mboten kesupen bapak-bapak pengurus ingkang sampun ngurusi kita sedaya. Lan rencang-rencang sedaya. Kula namung badhe bahas masalah maksiat. Maksiat sing saged diarep-arep pangapurane lan maksiat sing boten saged diarep-arep pangapurane. Sebabe apa? Kulu maslak balik an An Utsmana As-Su'ari radhiyallahu anhu. Radhiya mugi-mugi ngrindani sinten Allah Gusti Allah anhu saking sahabat Utsman As-Su'ari. Kullu maksiatin an syahwatin fa innahu yurja ghufranuha. Kullu maksiatin an kibarin fa innahu la yurja ghufranuha li anna maksiata iblisa kana asluha minal kibari wa zalaton kana asluha minas syahwati. Dadi maksiat sing disebabno gumedhe iku mboten saged diarep-arep pikantuk ngapura. Krana apa? Sifat gumede sombong iku dadi sifate iblis permanen. Iblis munene ngene. Lho aku iki luweh bagus timbangane Nabi Adam. Lah ngono ku sombong iblis ngono karo Nabi Adam. Dadi sifat iblis itu sombong, sombong nang kene permanen. Dadi maksiat nek disebabno gumedhe iku ora iso diarep-arep pangapurane. Tapi nek maksiat disebabno syahwat iku saged diarep-arep pangapurane. Contone Nabi Adam nalika banget pengen ngerasakno buah kuldi. Syahwat iku jiwa keinginan meronta-ronta itu sing jenenge syahwat. Lah ngono kuwi iku maksiat sing kaya ngono saged diarep-arep pangapurane. Pancen sifat sombong iku gaib. Gak ana sing ngeroh awak dhewe karo pangeran. Uang mbak nyipati gak iso wong panggone ning jero. Ketake tunduk tapi nek sombong kan menurut Gusti Allah juga roh. Sing roh awak dhewe karo Gusti Allah. Lah, sifat sombong iku biasane iku dinduweni wong sing duwe wah. Lah nek aku niki sombong apa?
cara me sombong pangkat ya ora duwe, ame duwe ora ono. Sing disombong napa? Biasane sombong iku wong sing duwe berpangkat. Dadi RT kok ngono ku sombong medeni. Biasane sing nemplek ning sing duwe kelebihan, wong sing duwe kelebihan iku nek gak diati-ati awake dhewe engko ndadekno penyakit sombong. Nggak dicoba digawek cerdas akale iku nek gak hati-hati medeni sombong. Bahaya iku, bahaya gede. Dadi maksiat sing gumedhe iku ora iso diarep-arep sepurane. Wong kuncine apa-apa nek sukses iku kudune ninggal saka sombong. Tanpa ninggal sombong gak iso. Contoh kula panjenengan sedaya umpami somben wangsul teng omah nderek organisasi pemuda apa napa. Nek sifat mbak dasari sombong, rada di kowe diguak mentah-mentah saka kampung. Gak kanggo najan pinter kaya apa sundul langit, gak kanggo. Iku nek mbak wadari sombong. Dadi membentuk organisasi pemuda desa iku kudu aja sombong. Iku yo nek bete. Bete bilcar yuwatan wini wanita wa alwa musnadinil ismita misin hasol. Sing pertama kudu bilcari andap asor, kudu ajar. Gumede ora kanggo. Sakwise bilcari bit tanwini. Tanwin ning kene sangka mandi nawayu nawwi nawwi tanwinan sing sangka sulasi nawayan wi in wi niatan. Niatmu apa sakwise andap asor ke kudu kleru ya, Mak. Ya pokoke lah intine niat lah. Sakwise andap asor terus saya iku niate mapan ning organisasi bentuk ben iso kasil iku kudune duweni niat jret. Sakwise niat biljar riwat tanwi niwan nida waal nida undang-undang nek undang-undang yo sing apik. Ojo masuk santri kalah karo wong sing bengak-bengok ning perapatan ngono ndek sopan. Undang-undang yo sing apik. Sakwise undang-undang wanita waal al nek kene iku al makrifat dalam bentuk organisasi ning pemuda desa tau apa ngono kudune iku makrifat tegese transparan ora ana saling ana sing ditutupi gak oleh kudu transparan terbuka engko iku iso hasil. Sakwise gak ana sing tutup-tutupan wa musnadin kudu bersandar. Sing terakhir iku bersandar. Yo bersandar yo karo Kanjeng Nabi. Nek gak karo Kanjeng Nabi yo sak mengesa-mengesa tekan para yai. Saiki awak dhewe kan gak menangi Kanjeng Nabi, anote para Pak Yai. Wong Imam Busir yai sekelas Imam Busir ya bersandar karo Kanjeng Nabi, masa awak dhewe ora. Apa langsung pangeran? Yo apik yo lewat Kanjeng Nabi kutus karo anggen ning pangeran. Termasuk salah si jenis sombong iku bersolat pelencing gak gelem donga iku termasuke sombong. Kowe sombong kudu apa-apa sandarno karo ning pangeran Gusti Allah bersolat kok lanjut ngono ku termasuke salah si jenis sifat sombong. Paling ora yang donga sithik ngono srit ngono tak ora apa-apa penting donga ora lah sesuwe sesuwe bosen. Kudune bersandar. Lah nek wis nek mang terasun menat ya terakhir iku tamyisun hasol iku iso engko ke iso mbetakno iku kasil. Ke tanpa andop asor, tanpa sing kawitan mang jer, kok mbak kawiti sombong mlebu ning organisasi pertama mulai boyong nang desa ora kanggo. Ke pinter koyo apa ditolak mentah-mentah saka desa nek pancen ke sombong. Kudune andap asor lah angge iso mbak jeroni mbak niatem lah engko angge iso munggah-munggah sukses hasil iku bete kudu andap asor. Cara nyanyi yo
nembang Jawa atau apa ana ya. Nyanyi umum, nyanyi umum iku. Sing ora umum no lho, ben ketoke gegarane wong maksiat iku sebab sahwat. Wis ngono tok ae, kok tak wis duka seneng mari yo. Iku ngono. Dadi iku penting Kang. Sombong iku nek gak diati, awak dhewe nek gak ngati-ngati kejer mesti jris ngono ya. Oh, gak roh gak ngrasakno kadang awak dhewe sok-sok gak sadar ngono lho. Kadang, "Weh, lho awak aku kok oh, kadang kok ngono iku sok-sok koyo ngono." Tapi awak dhewe gak sadar, kadang-kadang kalau ya sadar, kadang ya ora. Iku kudu awak dhewe kudu ngati-ngati, kudu ngindari sangka sifat sombong. Mun. Nggih. Nanyi nyanyi yuk. Wah, nafsu ti lo titi-titi ya. Nggih. Nggih menika saged kula aturaken yen wonten klentak-klentunipun kula nyuwun pangapuranipun kathah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.